Gali desane Kebutuh. Nggih. Kecamatan Bokateja. Nggih. Kabupaten Purbalingga. Tepuk tangan untuk Soebul Hajat. Nggih, Cek. Mbah Wartoyo. Nggih. Nanggap aja ora mung sepisan. Niki. Bisa ping ndi, Mbak? Masya Allah, Jen. Tepuk tangan lho Mbah Wartoyo. Nggih, saya matur nuwun. Kuyayine wong sugih ning Globo. Leres, Ning nggih. penampilannya kaya wong biasa bae aku. Lah kuwe. Tanahe hektar-hektaran. Wih, Masya Allah. Ning sing paling seneng Mbah Wartoyo diparingi panjang umur karo Ibu Sutina kuwi senenge nanggap wayang. Pancen wong nanggap wayang cara nyungke wong sing ngamale gede lho, Gus. Bisane? Enggane nun sewu ya. Iya. Sing nyambut gawe rombongan wayang kuwi swidak. Swidak. Sasupire satu pangsoting jokison sasidene. Nggih. Kumplit Komplit. kowe wong swidak karo rezekine kana ring Mbah Wartoyo dibagi wong swidak. Swidak keluarga. Sing dongakno wong swidak, wong duwe-duwe kok dongakno. Dong aku nangge. Lah sing nonton handphone. Nangge. Melu seneng kok melu seneng Bapak Ibu. Senang. Ya umpamane sing iki ditariki karcis kuwi. Ya berarti kan amal seneng karo tangga teparo, karo warga Kebutuh, Bokateja, Purbalingga malah kadang-kadang ana sing kan Banjar barang yang padha rawu. Kan Banyumas ya rawu. Nangge. Kan Kebumen sok ana sing usul. Kowe nunut seneng. Nggih. Lah sing seneng maning bakul. Bakule. UMKM Nggih. pada payu, Laris. para bakul nggih. Laris kabeh Ana pokoke. bakul bakso, soto, Nggih. Lasa. rokok, kelasa 5.000 jagung. Temenan dadi wong nanggap aja ki sedekah gede. Nggih, Leres. Ning anggere dimat-matna ya, Gus. Kepriwe? Tontonan wayang kuwi pancen tontonan mawa tatanan turanan tuntunane. Tontonane. Tontonane gebyar gamelan, ayu ning sindit, kekompakan menayakan kuwi tontonan. Nggih. Tatanan wong nonton wayang karo lenggah, Nggih. karo dideri nang bakul kopi, bakul sosis. Kacang. Ya mbok temata, Temata. ngadep nenek kabeh. Lah, tuntunane ana pesan-pesan orale. Nggih. Napa? Drona aja ditiru. Iya. Kadang-kadang wong kuwi menggenggarapi karo awake dhewe, ana sing lakune kaya drona, ana sing kaya sengkuni, ana sing kaya bawor, ana sing kaya togok. Lah kuwi nang kono sing apik-apik dicontoh bae, sing elek ampun ditiru nggih para sederek. Nggih. Tirune sing apik mawon. Drona, Nggih. drona kuwi nggerak-gerakno wong rupes digosoki terus. Seneng. Gendonge ampun sore. Iya. Men pada gendut, watak drona dadi sing perang meneng wayang entok. Iya, Pak. Karo nang kana ring Timur Tengah jare pada bombongan dhewek aja melu-melu ya, Bos. Nggih, aku. Bahwa Indonesia mangga dijaga persatuan dan kesatuan nggih. Nggih. Bineka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap satu. Merdeka untuk Indonesia. Merdeka. Aja mikir sing angel-angel, mikire sing kepenak-penak bae. Wong angger seneng kuwi awake belum. Nggih, Laras. Hajate apa, Bos? Hajate nggih sunatan wayahipun Mbah Wartoyo. Sing disunati sapa, Bos? Mas Nizam kalian Mas Zidan. Ora luput putra dari Sumana lan Ibu Suyanti. Nggih. Nang apa bocah lanang kudu disunati. Menenak. Primen iki bocah. Lah iya kepriwe? Wong takone serius. Lah itu- Nang apa bocah lanang kudu sunat? Jawabannya apa Mini? Menenak. Diklarifikasi iki kok bingung ya. Ya lah kepriwe? Nika takonnya yang jawab, Mbok. Contohnya apa? Ya contohnya kan jarene wong tua ngger wong sunat bae ibaratnya wong dahar pisang ya, Pak. Nggih, dahar pisang enake sing diceti apa sing ora? Sing diceti men apa? Men enak, Bok. Ora kaya gue, nang apa bocah lanang kudu sunat? Nang apa? Men diresiki kepenak. Loh, kulit pisangnya termasuk men diresiki, diceti anu men diresiki. Maksudnya udah perkara resiki apa-apa kan angger garap sholat. Iya, priwe? Kan paling ora ya segala najis-najis sing pada semlesep gue. Iya. Diresiki kepenak angger sunat gue kepenak, Gus. Oh, kepenak. Dikumbah ya kepenak. Iya. Oh, angger sunat dikumbah kepenak. Ya kepenak, gua kan masih tertutup. Oh, masih tertutup. Ya kamu kan
Belum pernah lihat ya yang masih tertutup ya? Belum. Kamu lihatnya sudah terbuka ya? Ya iyalah. Oh, Ya, kan main, mau main sih kayak gue. Ambolah. Gue dari kata tutup apa terbuka? Ambolah. Agar urungan berarti kudu disunat ya dengan. Ya wis sunat ya toh. Ya wis Ya lah. syukur. Agama Islam ya sunat. Ya syukur. Berarti wis ilang najis-najise. Berarti anggar wis sunat tarik lakoni sembahyang 5 waktu ke kepenak sah. Sangge. Inna sholata tanhanganil basai wal mungkar. Sejatine sholat kanggo nyegah kita halalan mungkar. Nggih. Ya sing luar biasa, tepuk tangan untuk desa Kebutuh. Nggih. Kades Mun Deni. Nggih. Kades sing luar biasa loh. Disane Disane malahnya. Dadi kades sing bolak-balik. ngetikane. Iya, desane tentrem, Maju. rakyatnya maju, pertaniannya maju. Nggih. Lu ngergungun lebih desa kene kamu aspal kabeh ya. Iya Bojan, dalan cilik. Dalane tepuk tangan untuk Purbalingga, dalane halus kabeh. Pembangunannya maju, pertaniannya maju, kerukunannya Nggih. ya sangat kompak, pemudanya ya kompak. Kok seneng rukun? Senang. Rukun gawe sentosa comprak gawe bubrak. Berarti Bapak Kades itu disengkuyung karo perangkat desa, lembaga desa, lan warga masyarakat. Saya Projo bareng-bareng donga muga-muga kebutuh baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma. Amin. Dirawi maning para punden jajaran Forkom Pinca. Sampun paring pangestu Pak Camat Pak Kapolsek Pak Danramil sak anggotanipun. Ya malah nyong ya duwe penggemar ya pemuda ya tahu nanggap. Sinten Mas Vita? Apa maning? Komandane. Komandan Susilo saking Sipawon sing tahun nimbali. Nggih. Bartokok nang dindi mesti jan pokok. Desi Kaya lagi ya. sedulur esuk jenar nanggap. Amin. Amin Allahumma. Amin. Nang kene dulurane Mas Ndoyo. Oh nggih. Mas Ndoyo. Seniman Wiro Swara seniman sing Purbalingga. kondang. Nggih. Terus maning mau nadar Gus. Napa nata? Apanane putune mriyange mari, awit tembungane putune jare bocah urip-uripan. Nggih. Ya wong tua kuwi pancen iki anggar karo anak karo putu retange tuh. Leres nggih. Jadi tau gue pengucap putune sunat, korone ditanggap nawasa. Mugi-mugi amal saya saking Saiful Hajat Gusti Allah tansah paring piwales ing langu kathah nggih. Amin. Daya mawon ingkang nekseni mugi-mugi dalu niki kula pun jenengan sedaya mawon. Mangga sami donga dina ngakriwin. Panjang yuswane, Amin. murah rezekine, Amin. selamat dunia lan akhirat. Amin Allahumma. Amin. Dikatur para seniman sing nyaweti wonten ing wewengkon Kabupaten Purbalingga. Matur nuwun saking sih panjenenganipun wonten Mas Febri wau disampun. Nah sing kali hiburan. Mangga. Pareng apa mboten Pak hiburan? Pareng. Menawi pareng kula jengkongon lengger bocah papat kok lengger. Blendrong kulon. Yo sing geser kayo calungan. Yo Bu Maria. Thank you.
Tepuk tangan buat Lengger.